Sejumlah wong dagang ning kios beras ning sekitar Pasar Pagi Kota Cirebon oleh persediaan beras SPHP sing Perum Bulog Cirebon. Beras kuwon dipasok ning sekitar 2 ton ning tiap kios wong dagang bari rega sing wis ditentuaken hete segede 10.100 per kiloe kanggo area Jawa. Sejumlah wong dagang ngaku permintaan beras SPHP kien cukup dhuwur. Asalnya rega beras lokal terbilang wis lagi munggah. Biasanya persediaan 2 ton, sekin bisa entong 2 dina sampai seminggu. Wong dagang ngarep kanggo pasokan beras SPHP kien bisa luwih akeh, nginget kanggo nyimbangi diulang. Wong dagang ngarep kanggo pasokan beras SPHP kien bisa luwih akeh, nginget kanggo nyimbangi lan stabilaken rega beras lokal sing sekin regae lambung dhuwur. Husein Sadra, RCTV Cirebon.